Iku dadi banyu lho, Mbak. Esek dadi. Iya. Iya, Mbak. Markijane. Wes, wes ditutup. Iya. Wes. Iki isek lho. Iya, iya. Ora adem. Kok ah. Iki mau kira Mas sama itu tak trekne pengkak antara pirang jam pisan. Yo lek. Yo enak to sing kok bayi mesti kok. Malah bayune jeline. So beautiful. Aku titik ae aku susune. Tak mono tak niliki wis. Ndang iki cidono mbake sebelah iki cidono sik. Cidok-cidok. Lah cidokno. Mbak aku per telepon. Iya. Nyo sing kurang. Kurang titik. Kurang titik. Apa kurang margin ta? Wes. Merep ni. Banyu. Apa? Banyu putih. Kurang. Soalnya tak tambah banyu iki. Eh, susu. Aku ape tak tambah margin ya. Aku mau ora kok wae manggane to, guys. Oke. Minta beli lah mak mak. Kek itu tangga sebelah gitu. Iya. Kok dioncak nih singkari? Dioncak nih di mana? Lo kaya nih. Oh iya berapa isi? Eh saya kurang. Iki lo jeng. Iki lo jeng. Mas aku kira. Maka teman-teman. Orang. Orang gak apa-apa. Gak apa-apa. Mas ini jeng. Cici loro teluang petu kok. Aku wis gemuk ya. Endok ndok ana, Mbak. Aku perlu penggemukan iki sebenarnya. Kita kasih. Wuih. Yo banyune putah iki mau nganggo ora? Cari brondong, guys. Ora tak buka. Golek brondong sing keprenteng. Brondong jagung. Ini makna kune. Telepon apa gedubus ning kono. Assalamualaikum guys. Madya. Nah iki DPL lho ya, Cek. Iya. Yo nang kabeh DPL. DPL. DPL.
Terima kasih Cengme. Rene-rene. Cengme. Berkah barokah, sehat selalu Cengme. Sambal. Okay. Makasih. Dah. Makasih.